Set, opening bos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman. Iki Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Awet belanjane. Mulai belanja lagi bos. Mulai nyayor. Iki mulai nyayor bos. Kan tombong ke bos. Masa tombong ngangkut gedang. Itu. Apa? Alhamdulillah Pak Sita wis sehat. Mulai bakalan lagi bos nyayur, mulai nyayur. Kangen. Biasanya melaku isu Yesui. Ada dia saya kurang seminggu bu, Rai. Seminggu enak. Rai. Opo lo kok iso sesasi gitu. Sesasi kondi. Weh, sesasi kurang seminggu. Berarti kayak apa kayak? Apa pas? Dinane apa? Seminggu. Ora bos. Kayak wis tarong mingguan. Nek ta? Muncul. Ora enek. Enek, bos. Rong minggu. Oke, bos. Jadi itu alhamdulillah mereka sehat. Mulai beraktivitas nyayur nih, bos. Nyayur, muga-muga alhamdulillah tinggal laris manis. Apa? Ngarane Tanjung apa? Timbul. Tanjung Kimpul. Terus dagangane entek. Duwite kumpul. Gampane ngono, karo sae ngimpul, to. Karo sae ngimpul, bos. Oke, iki budal, ayo, bos. Budal. Bos Sita. Piye rekam karo mlaku? Sopra. Montar suara sampai malih. Enggak jengkrak. Padang. Bismillahirrahmanirrahim. Yuk. Tombongnya apa? Jadi ini yang tahu dulu. Enggak. Ngomong gue. Dek, sinyal kok. Ini nyala. Iya, tebang. Ini tiga. Ini lanjut bos wis. Jalannya anu bos.
terus jalan. Posisi terus orang kelas. Kebang apa ya? Kacang tadi, kacangnya ya. Benerin. Jerat. Ini pas jadi munggah paling ekstrim. Oh, wonder anu nih. Lampu. Sampai lah. Oh, benda. Tot. Ya, krem. Nah, kira-kira. Oh. Tinggal aku kayak sama video aku nang pasar. Hei. Ini apa? Ngalor dul. Napa gaban? Napa lo? Ngek ngok. Dilongkah medun. Bilang kasih medun. Mongga mengkure kan. Rambutnya yang gerdak. Buka. Lho, duwak. Apa bentar. Wah, gane wong-wong seresi. Ndi? Wih. Karena nyemprat enggak? Dia taruh kiri sini kiri. Op. Up. Terus ngare. Saya tak mungkin saya. Bismillah. Hal. Buyuk. Bos tau ngono. Ora kena. Nglerek tak cangkene iki lho. Bet. Was. Manalan. Gak iso nggodak mergo. Rasa mlayu. Abet bos. Lah, lana suwi gak gung bakul ki. Soalnya aku melaku terus. Aduh, melaku nih. Aku mau ngandek, numpak nah, mau ngandek nah, melaku nih. Ya, oke lah. Mengkis ke lah. Engkes. Ye. Kata ana ulah. Ini bagus. Direk terus ya. Ganggu. Ge wae dirangkep loro. Iya apa? Jebol ora? Ora masalah anak kene. Iki ora.
Gek arep piye modele. Ketok ya. Ora teko. Dene kayak rapi ya. Ini kalau malah kok. Iya ora. Kan apa wi? Iso apa? Ngomong angel iki nyapa iso betang kambun kopi Ngopi kan bubuk, Bos. Wis. Tak kolakno bubuk. Iya. Ini kan aman, aku mau ngelirek kas. Wis, nanti anu ning kene piye? Apa? Lagi perang menit, lagi 2 menit tok. Lah sak mlakune ndek Murung. Kedot. Ketot, oke, bos. Jadi Mbak Sita wis pulih kembali, bos. Wis pulih kembali, dengkulnya ketabrak watu. Mesrek. Sirene sapa? Yuli. Gandummu ning ndi? Biasa gandum hilang. Ini gandu iso hilang. Mata aku cemplung semut. Kan. Merek motor sembarangan. Semut, bos. Cepuk. Endi to? Oke. Lah lho. Wis metu. Oke. Lah iki lho semut. Ya iso ijik kuwi lho ijik ndi lho. Ayo, sip. Monggo sayur. Yo, bayi ayu ki. Jajan. Biasanya mbak nggo jajan. Lah kemangi iki kene ora tak basmi nang mbok apa. Kak mandi ya? Iya. Ditakoki ya. Belum mandi? Oh, alasannya wis marung kok, we bos. Bayaran duit gedang langsung marung ya. Aku kena ngata Mbak. Ini wong modele. Saya minta tolong. Oke. Bisa. Ki tempe ki pira 1000 ki? Lu ana bos tempe sampe gede niki lho napek wong lho. Kelengkengan lho 1000 ning ronan. Gitu. Kira neng ngareno 3000 lho di. Ya. Aja lagi. Pakai sing murah-murah bintang goreng nih. Ini piye tong goreng sosis sak kulite wi? Goreng sosis sak kulite. Iya kan ngerip ya to Mas Ewi. Oleh iki wis metu iki lho kulit iki. Ini ora iso. Iya kok. Apa sosis goreng nasi kulite ya? Ini mereka yang jiki? Taruh, entah nih gandum udah seapan. Apa? Gedang nih. Jangan kayak bos. Kayak ngono micit kayak. Dari yang bangka. Lah belak berat. Ada pret. Ini Gibran. Hah? Ganti anakmu sing jadi kangen. Nanti?
Masa wong padha lali Bu nek kowe anu. Wis padha masa lali nek pelanggane masa padha lali. Ya iya. Proyek supena. Prai langge perang dino. Boleh ngeri. Oh gak iki lho. Karo kae. Iki mak separo. Separo. Ketap. Ketap apa nanas? Harga ngecapi sapa? Harga ngecapi sapa kecap? Ayo anu karo nanas iki. Di ngono bos iki. Suwi padha wis spray karone Mbak Sita kemarin loro iki alhamdulillah Mbak Sita wis sehat. Wis mulai beraktivitas bakul teh bos, bakul neh blonjo neh. Oke, jadi ngono iki konten akhirnya begini bos, pokoknya sekian dan terima kasih ikuti terus video-video berikutnya di Salam Alsa, salam sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.